suwe suwe ora jamu jamu pisan ra kuat suwe. Aki sampun ngaturaken lagu-lagu campur sari so irama lagu-lagu kreasi irama dangdut ugi gagrak payuk ing sak mangke saged pun aturaken sinarengan kanca-kanca saking seniman seniman tilaras Pijaya ingkang sampun kawontara jagat nusantara mijil saking pertapan Plumpung Taunan gabus matur suwun ingkang dipun pangarsani Adi Mas Petis. Yo tuwek aku gak celuk Dimas nek wajahe tuwek kono wis sak uyah kuwadoh bos. Lihat coro edak orang kuyuan. Ya maka sinarekan jengari pun diajeng Rika Vitoris Laras Wijaya. Tarias kondang kenayu nggih. Suang-suang dugi panggenan mboten wonten alas setunggal menapa nggih Bu nggih. Jawa radosane radi lunyu kaya ilate Kak Bayu. Aku mau liwat nggonmu sambung bangi kene-kene ta. Heeh. Belum rene. Heeh. Pikirku lak wis dicor ngono. Ternyata. Aduh. Cor apa? Cek kaya mbiyen ya. Heeh. Jan ya. Lah aku ra liwat dalan kene wis kepitung ana 5 taun lho, Nak. Sapone? Aku gak lewat dalan kene iki. Anjing ngaturaken njeneng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk para lenggah para tamu undangan warga Banjar bagi Pandanarem nggih Kak Anjing. Inggih leres. Anjing sugeng pepanggihan malih kali Laras Laras Wijaya nyampur sari. Sing dadi pene awake dhewe bengi kasembadan. Sandase to. Ya, awake dhewe sandase. Sandil-dil. Kita satu frame satu panggung dengan background-nya Laras Wijaya. Jadi bengi iki kudu di pek ya. Wah, tenan aku wis pamer mek kancaku aku wis. Ya. Esuk-esuk kok ana wong guna lho. Pamer no. Isuk melok LB. Ya ora apa-apa. Duk, do ngakno MC-ne sing asli. Lah ndano kejob rek bengi main. Sesuk awan main ngono terus ki delal bengi iki aku gak main nang apa. Padha dongake MC asli ini pilek ya. Ora nek kaya awakmu ning dijiji. Lha apa lha aku ora laris nang kene laris ning kono dadi kanca iki aja kaya ngono. Kita kudu support yang baik. Rezeki wis ana sing ngandum nek adamu ember mas yo entuk santong yo tetep sak ember. Ngono ya? Lho piye ta? Wah mletik sak ndas-ndase kowe ya. Lho aku delok asal kulon arek. Lah apa ngulon? Mulih kok. Tak kira ono ngulon iki. Tak kira nggone Mekah apa Madinah. Insyaallah Kang Estune. Amin bareng sok iku ya. Iku ya termasuk apa rukun Islam. Yang kelima nggih. Sareng laras siji sak menika katuran mat-matan malih Mas. Nggih. Piyayi kakung kersane radi liir-liir nggih. Heeh no pokoke iki udan biasa izin kan sampai jam 11. Iya, karena dan mau ono diesel mati, ono acara mati dan lain-lain. Iya. Kok jam 11 di luwe ya, Ndek ya? Luwe piro? Rong detik. Eh, ora cetho. Masuk. Ya orang-orang lagu ngono lah. 6 Mas. Ben berani koyo iso ngono. 6 Mas. Koyo iso-iso. Sampai sini 6:30. Ayo. Ayo Kak, dibuka Kak. Apa kok lawa? Iya toh. Ayo, iki Mas. Nggo himan MC kondang suarane ra ditokno. Apa slira mura krasa? Krasa Kang Mas. Sak tenane aku setia ngenteni
suang jroning urepku. Alus, eling lo ya, dipek-pek. Sing tak tresnani tega. Muka bisa dadi ombo. Ombo. Kok muka bisa dadi ombo iki lho. Muka bisa dadi tombo. Muka bisa dadi tombo. Lewat tembang kadung tresno. Mangga pun laras kadung tresno, laras Wijaya Dini Production ugi arme kan sih. Semoga sedek maju. Koso mbok sedek iki lho. Rada maju. Rada maju ki nek kromone piye? Radi. Mosok basa nek belum sedek. Hei, aja banter-banter wong belung sapa to? Wong glutungan ding. Malah luwe parah. Pripun, Mbah Kong?
Bungas. Anjir. Penyanyi Bungas. Bungas kopen. Bumbu panas kok ngopen. Ora cetho. Tanggo oh, gaman muntol ki mentol. Kon mangku orjin mau Mas. Kenapa ki kok jenenge pentol? Karena bunder. Sebab wis gedhe. Nenek cilik pentil. Cilik ya pentil. Oh, peleme jek pentil-pentil. Berarti peleme jek cilik. Cilik. Nek cilik iku pentil, nek gedhe pentol, nek cilik kuwi kintil. Nek gede maka dewe. Lah kok iso maka dewe? Lah masa makan gede terus gak isi. Ujar wa dosokmu gak bahaya. Lah gede aku makan dewe lho. Lah piye? Bocah. Oh. Iku tunggal ejo bento wonge. Oh ngono. Iya. Iki ketularan wong Dayak lagi balik ke Kalimantan. Oh iya. Oh iku kakek nonton Juling-Juling. Oh nah, iya. Jadi ngapa gak balik lah, wek lah. Dah yo. Anjing nyuwun sewu bu, piyayi banjir bagi bu menawi betah ke mantu lelan. Piyayi kalih niki siji loro lain niki duduk sak es tuh bu buat ngapusi gulo. Duduk apa lagi? Bu menawi betah ke mantu lelan monggo. Duren, sudah rapati keren. Piye piye le? Iya, sing penting kok jodoh perang-perangan ya. Selak lali kalau. Ayo terus kena. Pacaan ni sarwasri cerita. Yeah.
gerak tayub gerobokan Kang Mas. Ejit.